Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih bersama denganku di channel program Sekolah Malam Pemirsa. No make up karena lagi gak duwe kesibukan penting. Emang rebahan karena mondar mandir jemuran tidak kering tak sereneng buri ning jero omah wae pemirsa. Apa jenenge? Aku dodolnya kok boloku pemirsa. Ya wis nek ngono daripada hawane blangkemen, ya masak, cuma kok yo blangkemen nih pemirsa. Ya ben kontenku lagi ngisik kurang. Ya wis lah. Aku tak menyepil. Aku mari yo mohon maaf yo, memang karena hawane ngene iki cocok nek gak cilok yo cuangki yo, aku mohon maaf tenan karo pemirsa yo nek menu liyane aku gak sepiro seneng yo, aku minta maaf yo. Iki karena blangkemen cocoke ngira cuangki yo cilok goang wis tak anu pemirsa. Sekalian mangan sekalian ngonten dadi penggawane didobeli sekalian. Oke. Teteh sik duwe stok ora? Entek yo wis gak apa-apa. Namae isih ono sambel. Wala mbek sambele lha apa pemirsa? Duwe stok lombok akeh nek gak disambel ya. Ya. Iki mumpung wis gak duwe kegiatan, wis mumpung gak ono acara metu, mumpung gak ono kegiatan apa-apa santai. Konten kok kurang. Wis kita berburu cilok. Halo. Halo juga. Kamu lama sudah nggak kesini-sini? Iya. Iki hawane mendung blangkemen aku pemirsa. Iki dolane teteh. Jenenge jualan kadang rame kadang sepi ya teh ya. Wis muga laris hari ini. Oh, tak jual. Ini pinggir jalan raya pemirsa. Angger bar sekolah tutup niki tetes dodolane njobo. Nek cah sekolah buka ya nang sekolah nang kantin ya teh. Ya Allah. Ki hawane adem pemirsa lho. Ora ana panas beber pisan klambi yo gak garing. Lah aku kok yo blangkemen wis suwi gak tuku, tak tukoni. Yo jenenge pedagang iki yo iki mang cerita. Yo duwe angel Mbak tahun iki. Kadang yo belas gak ono sing tuku, kadang yo ono sing tuku. Tak syukuri Mbak isih dodol ya teh. Nggih teh aku ngono. Wis bersyukur. Suwi gak tuku Mbak ngono. Lah nek tuku wae kok kontene bosen tak yo ning ngono pemirsa. Yo pas tuku bendino lah, tapi pas yo gak dikonten apa-apa ngono guyon pemirsa. Iya, cilok yang ngene iki ya anget-anget cocoke cilokku. Cilok iki ana cekere 5.000 iki cekere 1. Oh. Iki ana printilane apa jane iki wis ndek mang blodot lah aku ngeloni jojo sik. Ya mang nek iki kan jojo gak mungkin doyan cilok goang. Atau kono bakso pemirsa. Emang tak keloni turu. Iki baksone ana 4 tahu isine 1, pangsit basahe 1. Iki ana gini apa iki mbah pemirsa, tak dono pemirsa loti. Oh, penampakane. Oh. Maaf pemirsa aku nang dhuwur kademen. Oh, ini pemirsa. Pemirsa isih penasaran kita dono ini. Ben gak usah kembali no kamera belakang lah. Iki sini pemirsa 0, 4, 6 tuh. Isih ana apa jenenge ngarani? Apa nek ngarani pelengkape kuwi lho pemirsa pilus. Lho, cimeng mubeng-mubeng ae. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana ma satana kina tabana. Kita coba iki pemirsa aku sekudu ngiler. Gemes beduk ayo aku ya. Isiannya pemirsa.
ganggu cimeng. Nek jojo bakso biasa. Tepat yo. Nek cuangki kan mesti ono. Kok gak gelem deh, geleme bakso aci deh. Kok bakso aci, bakso biasa. Ini ono nek gak ono golek nang Linggo. Soalnya memang keburu bisa. Sak porsi 5.000. Ngarep depannya SD Kapuan 2. Terus ini. Pesan apa ya ini? Sewiran ayam. Nek kanggo aku yo akeh pemisah. Engko tambah pengen yo ora bendino tuku. Harus sing kurang aku lali. Pantesan. Lali aku misalnya kok gak ono seger-segere lali. Oke. Ames berdoa yo ketek yo. Halinan pemisah. Berani nah yo. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma satana min benar amin. Aku kan ngonten lali. Aman nasi kurang. Bisa. Aku cuci tangan belum saya. Sisa nih pemirsa. Kes ini sudah dipangan asli adek wangi lah nih. Oh, turuku pemirsa. Ora turuku sih. Turun ini dulur. Main budetan yo, turun iso bener ini. Itu dipanci meng. Hawani, aku gak lorong misalnya hawani gitu. Aku kecapetan. Kucing yang melak jaluk mangan. Wis adem lah bareng ngeloni bojol sik. Oh, ini pemirsa. Alhamdulillah. Mantap pemirsa. Gimana wis tak bilang si anakku. Bilang jak turu ya wis. Tak sisahno sik. Bengkel langgananku kae sing busine bobrok pemirsa. Masih main dong. Liwat. Alhamdulillah masih ya wis gak apa? Wis gak dijono masih agak anyar wis ra kuat pemirsa. Sepenting iso mlaku.
duweke cukup. Kenapa tak ganti beat? Golek sing luwih enom taune sing gak karbu. Maaf pemirsa, tak tutupi. Mergo nganu apa jenenge? Mergo klambiku gak garing jeroanku tak seren jerumah. Tak ngombe banyu sik pemirsa. Wah. Ndung pemirsa, ndung peteng. Apa dolan merah ya mendung peteng. Biasanya iki aku kadang dino pisan dolan. Kadang karo merek arisan ngono dolan. Yo jenenge arisane wis tak urung bar. Biyen tak tukokno ali-ali tapi jenenge lagi biyen iki Mas Santo yo rada prai suwi dadi yo nggo butuhan marik-marik nggo pengeluaran marik-marik tak dol pemirsa. Asine yo asile arisan sing melok Tante Dini ku yo tau tak tukokno ali-ali tak dol. Nah jenenge kerja melu wong sing dosa dhewe kadang kala yo koyo teteh mang cerita kadang blas kok ono sing tuku apa nek kerja melu wong kadang kono orderan kadang kendaraane dibenakno apa golek servis kadang servis dienggo liyane ya dadi tak dol nggo kehidupan sehari-hari yo nggo belanja nggo tuku bensin nggo tuku apa-apa ya sepenting apapun sing dihadapi saiki apapun takdir sing dihadapi saiki kudu dilakoni lagi nglakoni alure Gusti Allah kita kudu tetap semangat pemirsa aku lah yo ngono aku yo gak oleh mengeluh kudu tetap semangat biar wong tua padha senenge wis pemirsa tak tutup dulu kontenku yo iki mang mendung-mendung peteng grimes-grimes kok blangkamen aku pengen mangan cilok goang yo ambek nukoni dagangane teteh wis tak anggap teman pemirsa wis tak anggap mbak kanggo aku pemirsa teteh ya isek tonggo tapi kan tonggone ndene apa teteh iki RT 5 katanya aku teteh RT 6 apa RT 5 aku kan RT 2 pemirsa wis tak anggap ya tak tukoni kadang kala yo jenenge dodolan siapapun ora teteh tok iki ono preine pemirsa ono sepine ibuku barang nuku yo jenenge dodol dadi dodolan niku masih di pelanggan tetap yo ono sepine ono ramene ya sepenting kita amanah sepenting kita dodolan jujur nah kok ngonten pun juga ada sedih hati-hati saya salah ya pemirsa. Yes, aku minta maaf jika ada yang saya lakukan tidak berkenan di hati pemirsa, ya saya minta maaf ya tak tutup dulu. Arep gula pemirsa. Arep nengok kandang ayam. Jadi pemirsa ya, tetap semangat untuk hari ini ya. Mohon maaf jika ada tutur kataku yang salah. Semoga hari ini menyenangkan, semoga yang nonton yang setia nonton keluargaku kabeh matur nuwun. Semoga rezeki dilimpahkan Gusti Allah. Tetap semangat untuk ini. Pokoknya ojo lali kamu sepuluh mas kopel ojo lali bismillah kubur. Nana kan bang ika sepuro sing akeh. Jaga kesehatan, cuacanya tidak menentu. Misal, oke. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.